wedang. Wedang njaluk. Hei. Njaluk. Mas didoni idune. Prek ayo. Njaluk. Hei. Kok kocok iki? Ayo. Salam sih deh, salam sih deh. Iya, sabar, sabar. Ayo, Mat. Nggih. Mah koyo gong ganggu-ganggu. Ayo, salam saya awak dhewe. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Kurang semangat. Balik nih. Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki semangat, Met. Muga-muga nyauri mlebu surga, Met. Allahumma. Tambah rezekine sehat selalu. Amin. Awak dhewe tekan ndi, Met? Mriki kula Mari kae nggon Tekan. lapangan BBPPM opo kae? BBPP Fanson Fun. BBPPM PV. PV Nah, ya betul. Alhamdulillah awak Sip. dhewe tekan kene, Met. Nggih. Ngopi dianter tak tinggal. Lah napa neh? Lek Rudi tak tinggal nesu-nesu. Wah, Tekan kene miso. rupane kok bubuh lho. Ha iya. Lek Rudi lho. Ora ora apa-apa. Kalau ngerjani bakul soleng. Kat wingi ngenai solengnya gue logo tok-tok. Lah ya kowe pancen juragan logot kok. Laris saiki. Laris ya. Lek Rudi saiki laris. Alhamdulillah. Amin. Dungane. Amin. Nggih amin. Alhamdulillah, Tomet. Nggih. Pokoknya awak dhewe menghibur nih kene, Mas. Menghibur Lah, iya, dalam acara gelar karya nggih Iya. niki. Iya, kok Nggih. pinter temen ta iki. Ngenten mana? Bos ya. Aku iki cok embun. Asli cok kadhe cok pinter kene iki. Iya, pancen pinter ya. Saiki ana Lek Rudi. Heeh. Ana Lek Rudi. Mas Rudi. Request bocah cah. Heeh. Lek Rudi nyanyi. Oh, Rek Rudi nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Gundul-gundul pacul. Kok gundul-gundul pacul? Ayo ngadeg Lek Rud. Sulingnya didengake kok ngadeg. Apa lagi? Ayo sing sip kok. Nek sing suling iso rasa. Ah sing suling iso rasa. Wak nguyu. Arek nyekel suling, ora iso. Ki sulingnya didekake tekan dhuwur kono, reko nyanyi. Oke? Enggak. Pokoke. Ya. Kalau Jek. ngerjani yo. Iya ta. Bar Ayo, Mas Rudi. Ayo Mas Rudi. Iya dik. Iya. Iya. Request apa sih? Dan sing sip kok. Ya, yakin. Yakin lho. Ya ape disuling barang. Oh iya iya. Double bayaran ngokeh kok. Apa? Apa? Ngadeg ke dugae. Nah, aku apa berarti ini Dikerjain. ditinggal juga. Wah, dhewe paling kok diantem iki ndas apa bola dhewe kok. Ayo. Ayo. Kolo-kolo. Lek Rudi sing nyanyi ya. Heeh. Ya iya yo. Ngono nek Kalau ke rasan ngano ya. malah Ini yo Riko karo vokal iki lho. Lah, yo ora iso, apa-apa. ora iso. Wong Kudu ora- riko dhewe. Sing lagune apa sih? Iya sing sip kok. Sing sip. Sing sip koyo anu. Arek rodat-rodat Rodat apa ora luweh apa-apa. manut karo riko nyo. Heeh. Ayo. Hah? Eh? Tinatu ora apa-apa. Iya dinatu ya ora apa-apa. Tip X ya ora apa-apa. Apa tip X ning pek gundulmu wis tip X bareng. Ayo. Ya. Gajal. Tiut gitu sih. Gajal sih. Asik. Macan. Pring saiki ki rada waras. Lah napa? Bar mau ngombe wingi tak enehi wedang. Heeh. Campur logo pinter. Ayo. Ayo. Pendatangan Krishna. Yo. Di. Ayo. Oh iya. Apa iki Tinatu iki tenan ki? Heeh, Mas Rudi kene ora apa-apa. Apa rek kono rika? Kene wae. Iya. Manut wis.
request sapa to, Des? Kowe to? Hari kok ngantuk to rasane nyanyi ne. Ayo makane kuwi lho. Iya, iya. Sapa lho iki? Kowe iki Lagu kurang sing sigrak ngono lho. Oh, kurang sigrak. Kowe iki biasane tempone iki sing 8/8 ngono iki lho. Akeye lek gendut. Lek gendut. Oh, ono job jangkrik kok gaya. Ayo dia tadi krungu. Halo, iya Pak, kok saya tanggal 5 selo. Kepriye we? Ayo. Ayo sing tempone sing bianter ae to. Wah, aku tak nyanyi. Iya, soalnya aku ya urung semangat nek urung krungu sempritanmu. Ayo. Ayo, Met. Ayo. Urung rapi disempritne. Ayo, rapi. Ayo, Met. Rapi, Met. Oke. Rapi raine. Rai ini rasa rapake mrongos kok rapi. Ngecek. Makane kuwi kon rapake lho. Rek rudi ngecek, Met. Diwes tak tinggal terus ya. Alah wingi tak ajak bal-balan offset wae kowe kok. Alah, ayo kan ning gol terus. Untune lha. Ayo, Met. Saiki tak sigrake, Met to. Sulinge. Ayo. Sulinge nggo sing ngebes, Mas. Bes ya, Mas. Sulinge nggo bes. Ya beser ngono kae ngoyo. Riko. Kaya lagune yuk tempo, main Met. Giatel le jangkrik. Iya. Ya. Arek lagune apa? Manut kene apa? Kowe Met. Kepiye kedak-kedik sini teh? Tak sogok ngono. Ora aja. Ayo. Kobro Mas. Tiut. Nah, iki. Diralsek. Nah, tiut. Ini ya. Ora jadi tak idoni wae. Ayo. Yuk, baik. Untuk hadirnya untuk Panjenengan sedaya tentunya diisi tembang hadirnya. Satu tembang untuk Panjenengan sedaya. Ono Mas Komet, ayo Met. Ayo si Met. Nah, iya siapa ya? Selamat datang seruan kami. Sulinge. Tiut ngono lek Rut. Nah, lesek di bawah sih. Selamat datang di tempat ini, ya Mata. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Biasa riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Cangkeme apa? Cangkeme? Pas, untune sing apa? Cangkeme. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Awas, Lek, gendut siap nggih. Yuk, cap. Wesut. Yahut. Oh piye, Met? Saiki mah dingak-dinguk tok. Wesut. Ayo, wis ngerayu. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna.
Iki wis mulai panas, Met. Mundur. Mundur iki. Wayahe dhewek iki. Mundur. Ayo, gantian lek Rudi meneh sing nyanyi yo. Siji ae. Ayo, Met. Ora sing awal ya. Alah mah foto iki tak nyanyi. anu mau sing lagune Pawang Metu mau kae. Apa? Sing lagune Pawang Metu mau kae. Iya, wis kumandang nang kosong ngono. Lah. Serbenti sik Mas Gus. Hah? Serbenti mikir, mesti dicekel andes to. Lomoh. Oh, sesuk dine tandon. Ya Rika kue, rano sing dodol kue. Digemulih ya. Pawangnya kayak ngelep. Kandang rial katipo
Ngeneni pawange lho wis sandale iki. Sandalku kuwi Pak. Nggih niku Pak Dokter, sontek mau niku, sontek mati. Ayo. Ayo. Gelem disontek kowe, Des? Aku mau tekan kene ojo. Tak sontek ya. Ojo. Apa nih? Kok mambu? Hah? Aku mau ning kene mangan sundel bolong. Aku iso. Kae ning kono. Ono sate sundel bolong tak pangan mau. Gundule piye? Oh, gundule dubet-dubet ngono. Amat dipateni. Kowe kon merdan maksudnya ngene iki. Apane? Ojo ku kantuk. Alah, wis met. Awak dhewe dadi pawang wis. Wis. Merjane aku uruh dhewek. Sing wis pisan iki aku uruh pawange ngono kuwi. Lah kok iso? Wae. Kuwi Pawang. sebuah tradisi. Sebuah tradisi. Ya wis, Juk. Iya. Kita jeglitang bola. Siap. Jeglitang. Yo. Ayo ayo ayo. Ayo ayo ayo. Bubar-bubar ora ono apa-apa. Jawab barang lewat. Karo isi-isi simbal ya. Aku mau kepejet kok. Aku kepejet. Ha kok pinumen kowe ora salto kok wis oleh saweran iki piye to, Des? Beri tepuk tangan dong.
yuk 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 yuk. Sekor Maron Indonesia. Yo
Gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan sudah Anjay, hadir. sudah hadir. Jauh-jauh sampai Klidon. Piye? Ngaglik Sleman ya. Piye, Mbah? Sing penak. Sing penak. Oh, ulo. Apa? Ulo. Api tanggane ta? Apik ta nggone ta? Oh, ini di mana Mas Rusdi? Nah, yo neng ndi? Takone Neng ndi? Mbak, neng Neng ndi ndi? Jal, ayo nanti.
beda monggo tarik dulu. 3 2 1 Sekarnaron Indonesia.